Always, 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 always lah salep kulit, cap kaki tiga, panu, kadas, kurap, di always saja, panu, kadas, kurap, cap kaki tiga. Ya apa, eh ngerayu bahasa Inggris ya. Orang always goblok, kowe iki oles kuwi. Oles kuwi. Oles kasalep kulit kuwi ora always. Salah kacek sithik. Hey, tembunge lek mung ngrayu ki nek endi? Lah iya. Nek wong wedok iki sing mau rayu ki mau reken penyakit kulit tok no. Lah iya panunen ngene anggit aku. Mari patu no ki ora ngrayu no. Ya salah aku rayu nek. Ya oke. C Mas. Wah, wah C. Jangan C. C ta ya. Harusnya W dulu baru C. Itu namanya WC sayang. Iya, itu WC. Anak nada WC. Maafkan yo, daku. Eh. When tomorrow comes, it be on my own, feeling afraid and know the thing that I don't know. Gila, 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 seneng aku ki. Ya temen ta kowe. Ulang-ulang aku mrene ngene iki, Cil. Apik. Iki judule tembang kangen iki, Pak. Alah, alah, alah. Tembang kangen mbahmu, tomo. Kowe nembang Inggris iki ora iso. Inggris, takonono sing ulang sapa? Heeh, sing ulang. Sing ulang Kak, ulang-ulang aku. Sing ulang kuwi Mbah Gudel. Gudel, nggih, Pak, nggih. Ampun. Apik, kowe pengen roh Inggris liyane? Nggih, nggih. Iso dhek. Iso Inggris liyane sing lek kemarin dhek ngisuk. Terus arek niku ya. Oke, oke, terusane. Kowe mesti langsung ucet kowe wajahmu. Bahasa Inggris ramudeng kok. Pinter arek iki. Coba. And though the road is long, I look up to the sky. In a dark of forest, headed out. Iki judule perahu layar. Lah kowe lho judule perahu. Wis ben umbar. Inggris. Golek dalang liyane iki mari to Pak, dalang koyo ngene judul perahu layar kuwi enak to Pak. Lah apa judule? Eh Dik, Dik, kalau nek wong apik Dik, wong-wong dikeki jajan nek domoh ya kalau kalau diter. Kayak bakul kok. Bakul to, ngawur iki. Lah kan mbok colong ya pentung cengelmu kok. Layu pundutan saka Pak Lurah Sukoiber. Napa? Lho, mriko ngersake siji grajakan angka loro sambil kemangi. Grajakan Mbah. Grajakan mon nggih. Cak cak cak. Spesial kagem Bapak Lurah nggih. Pak Lurah Sukoiber. Sukoiber Pak Agus. Bagus. Berapa yang hari yang lalu awake dhewe sowan rono kae? Oh, nggih nggih. Kalih sinten kok mboten kalih kula? Kae lawake aku nggawa lawak spesial kok nggih aku. Sapa kae? Jandu ta. Gici, gici. Siapa gece? Glowoh jandu. Oh iya iya. Wong loro kae lawake ya. Gece. Akhire ora lucu-lucu to gregeten jandu akhire aku glowoh dipangan. Malih lucu iki. Ya iki spesial Dik Grajakan Banyuwangi kanggo Pak Cemot. Cemot. Pak Camat. Oh iya Pak Camat lalu. Pak Camat menurut asik legan cah bagus. Lho lho. Anggun berwibawa terus mau melasase juga buat poro Bapak Lurah ya jalan. Oh masih perjaka. Heeh. Niki mangke anone tumut kula nggih Bos. Musiknya kula sing anu. Oh ngono. Musike nggih. Matur ta? Nggih. Oke, kene wani bayar piro kene? Lho. Ora ngono Dik. Saiki musimnya. Mboten maksude ngeten man. Maksude piye? Tolong musiknya handlen. Jadi di anu ya. Bahasane lho Dik, handle.
rumah sakit. Oh, bandara toilet raro hendak hendel kuwi. Mlebu numpak lipe sandale keri dadak. Ya ya. Niku lak panjake sampean. Panjakku ora kira le. Panjake lho. Eh, panjakku ora sandalan kok ora mungkin. Panjake pokoke obah sithik mesti ngutahne kopi. Panjak. Wih, le panjakku malah ora tau sandalan kabeh ceker kabeh ning dine. Helm dikone panggung, Pak. Mbok bawani kok ora cil. Mboten. Langsung ya. Langsung. Kerajakan Banyuwangi. Ayo. Ah, tanganku ya, Mas ya. Umpane tanganku. Ya, oke. Wah, blangkone anyar-anyar, Dik, Caca. Lho, iya no piye? Iya, ono. Mandiri ada tuku dhewe-dhewe, Caca kendel. Edan, edan. Pak Badrus ya blangkone anyar. Heeh. Kabeh blangkon malah kaya cepuk kabeh. No, ya blangkone anyar. Wah, Dik, iki blangkone digawe ndase keri, Dik. Iya, ya. No, ta. Yo. Yo, kerajaan Banyuwangi. Yo, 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 yo. Awas. Oh, eh, oh. Yeah.
biyen mrekel sir sirang oh. Ambi gandang caruk ngono kenek ta nggih seling to Mas sirsiran ambikan dan mbok kancane iki diwehi mbok silei apa ora nyo nyo iso apa ora gayan ketok e ra iso ya isin to aseman wis leh mangan uyahe wis akeh ayo sirsiran ambikan dicelene apa dia eh delok to sirsiran ambikan dah walah dadi barengan lah paham paham ngono biah uyah biah uyah sirsiran ambikan dah gandeng asli singgahne nek panjenengan nek merusuhi kan. Ngono ya, tangane rada anu, Dik. Langsung diangkat, Pak. Walah, aku timbang nyekel ngono iki nyekel sing nyoto-nyoto ae. Cah-cah judo iso menang kowe. Saget-saget mang pemanasan. Sir-sir. Aku sing iso ae meneng ae, kowe iso ora? Saget. Sir-siran ambiganda. Ngono jarene engkres monyo. Mah ra iso. Iya dong. Ben dipek pertil dhewe ra. Ben. Kuwi mbrebeki anu. Kuwi moga mulih ya mbrebeki nang omahmu kuwi. Ora. Ora iso. Moga mulih ya mbrebeki ben dipek pertil dhewe. Ben dipek pertil dhewe. Bene. Lho, ora apa-apa to disaki. Ora apa-apa. Lah enek-enek swara. Si. Ayo, boy. Iki kok iso tukaran karo bojomu. Lah kok bapake no mbok preges. Ya cok berarti no ki anakmu. Aduh. Anakmu butuh dolanan jarene. Tak lebone tas iki lho, tak lebone tas apa-apa. Nek kowe arep apa piye? Hen? Hanya tak uncari kowe lho, tak uncari kowe lho. Beno sita to lah. Sir-siran ambikan. Aku sih tak tanggung jawab iki. Ora tanggung jawab aku iki. Ini tok lho rumah aku. Sirsi. Wes tuwek barang yo ngene-ngene lho jam. Lah tanah yo anu ae. Wayang dadi yo ngawur iki. Wayang dadi yo padake. Wes nong lho ana nong lho kok menawa gelem ana lemah nang napa kenek Yesus serawung dek kan urung serawung karo ana kae ana ana si mah dek iki poki-poki dek iki wis kene wis ditipno senduren nang tas kono ati-ati aja oleh merucut kakak aku wis yo kok dirogone monggo ndi heh
Iku lek ucul neh lho, ucul neh. Ucul tingkah, iku bertingkah lek ucul neh. Delok lho. Aja Pak, eh anu eh panganane, panganane. Panganane jero wetengku ngene. Ora lek teko jero wis kaya obat. Mamah aku goblokmu. Wis aman. Ambenane sik. Ben ono ben ora bertingkah nggo. Lek keplempokan langsung mati to. Ora mek grupine to. Ngombe wong budayane muni. Lah aku enek ngono ane Pak Don, salurane enek. Masak. Salurane enek adahi dhewe. Masak ngono muni. Muni, Pak. Loh. Pak. Berarti kowe sik ngombe kuwi. Sik ngombe. Dadi enggak iso, Pak Don. Terus, terus diombe nganti entek. Tukange kendange masak picek. Dek nyapa kok picek? Kene urung lah Pak, urung mbok ngenekne lak wis mbok ngene lho. Entek. Walah. Cah rancu. Kudu dikonokne. Wo, percil ki yo canggih kok. Dadi ngombe iso nyeworo. Wong ade diapusi kaya. Canggih percil niku cangkeme nggah nggih. Rumah. Lah iki mau pengin tembangi. Gerajakan Banyuwangi terasa gendreng-gendreng iki yo ngene. Betul, betul. Nggih, coba kriak-kriak pancen candak. Durunge iki ana Krisnia. Oh, sing sindan kelas 6 SD niku nggih. Lah. Alhamdulillah Pak Camat, Pak Kades, patut menika patut berbangga hati karena malam hari ini dihadiri oleh sindan kecil baru kelas 4 SD. Wah, alhamdulillah Blitar. Dari Blitar namanya Mbak Krisnia. Cae cilik, langsing, imut-imut. Apa iya, Pak? Ini serampat. Oke, serampat. Sebelas, mau cili, imut cili, lek
delok entuk Pak Domat. Bae kok ngene lho. Percel mesti ngono, percel mesti ngono. Sampean mesti ngelokne. Ngelokne mesian. Kowe jenenge menghina wanita. Menghina wanita. Kamu harus tahu Dek Percel, seorang wanita itu adalah tiang negara. Kalau laki-laki itu adalah tiang jaler. Kalau jadi satu itu jadi tiang listrik, Pak Do. Nyetrum akhirnya. Mangsamu wong langsinge kaya ngene. Demek-demek. Ini kan kawan aku waktu kita sama-sama kecil. Iya, kita jalan-jalan. Iya. Kita ke Bali. Iya. Ke Bali, kita ke pantai. Iya. Kita istri kelas papa ke Bali lagi. Lah iya, lah iya. Ancene ya anake wong Bambung lho, waktu lebaran. Waktu ada study tour, rekreasi, kita berenang ya di pantai. Aku pakai pakaian renang. Kamu pakai bikini. Hei, meneng kok kowe. Ngomong ya ngomong. Lah sakmene nggih bikini ra ping pecetot to, Pak. Piye to becel ngecel ngecel. Gak seneng aku percel gak seneng aku. Gampang maido. Gampang maido. Ya lah langsing cilik ngono. Nung sakmene lho, bahaya. Lho, menyak nang ya. Dan kusul kita naik sepeda ya. Itu sepeda yang kecil segini. Kamu naik itu gini-gini kelihatan langsing. Sepedanya sepiro? Semene. Ya penyet. Ngenyek neh. Selalu ngenyek dan ngenyek. Lu masuk ganteng berarti. Ayo, rambut samu. Ngenyek kowe. Sekarang ini sudah ada emansipasi wanita. Masuk ganteng. Ya-yaan seneng ana. Ya-yaan. Aku langsing parah. He? Tarikan iki lho, tarikan. Sing ngomong langsing ya picot. Loh, loh, loh. Malah lho. Lah, apa? Ya-yaan. Arti ya-yaan. Ya-yaan kowe. Ya-yaan sampean. Dari aku langsing, he? He? Apa ora we? Apa? Iki wedok geng. Wis nyanyi geng. Geng pekecot ya iki. Bandol samu ngelokne. Ya. Tangane kaya gedang kelutuk padha Mas. Ngenyek neh. Ngenyek sampean he. Sampean ki lo ngenyek aku neh. Ngenyekan kowe. Ini kan pacar aku. Jangan kamu hina. Sayang, aku capek banget. Aku habis kerja capek. Aku nanti tolong kalau sampai rumah diinjak-injak ya. Oh, penyet. Buang kowe. Agak ditek cengelmu pedot dasmu kowe. Ngenyek neh kowe. Ngenyek neh. Ngenyek neh sampean. Ora. Gak seneng ngerti olahragane krisine iki apa? Napa? Masih kelas papat dhek ora gulat ora tinju sumo. Ngenyek we. Hei, kamu menghina pacarku yang selangsing ini ceking ini. Lihatlah ini bangkeannya. Lengan goblok. Iki lengan. Oh, lengan. Dagi ya kok. Lengan bakean. Iki jane bolok kok musuh jane. Sampeane jane bolok ora tok. Takon aku. Bolok kok musuh. Bolok. Bolok. Lah mosok iki. Lah iki maksudku iki lek mengisor ngono lho sayang gitu aja malah sih. Iya sayang. Ah pengen. Pengen. Ah kita nanti besok kita senam kamu pakai pakaian yang straight segini itu ya. Iya. Hei, tinggi sepisan nak. Wah, ngene to. Percel mesti menghina. Percel mesti menghina terus kowe. Sampe kilo ngenyek. Ngenyek terus kowe. Sampe ro, aku suwek piye? He? Kowe kapok ra kowe ayo. Males lho, males lho. Males. Males. Ayo. Ayo. Alasan lek wani. Ayo, alasan ayo. Alasan. Ora wani lanang-lanang tempe. Ayo. Hei, malesnya Rene no. Aku Rene. Rawani. Kemari, Pak. Dan aku sebagai pacar ya wani. Wis jadi hak milik kok ndang sayang sing ndi sayang. Gimana sayang rasanya? Gimana sayang? Lagi dong. Gimana sayang? Susuku diperkes. Lagi yang lama. Tak bales deh. Balesan. Loh. Tangan, Pak. Tangan, Pak. Main gak wani deh wong ene badan hukum. Lah iya. Apa, Pak? BH kuwi kan. Oh iya. Duta karo bahasaku.
Eh tapi ini kerisnya ben emang bener masih SD ya sampe kelas papat ini tahun petang dulu ini mau bilet ini udah ngomong SD maksudnya sekolah aja gue SD kuita ya Allah menyes tapi ini SD ini sekolahnya bisa digendruwo ya rumah aku penjaga kundutan soko lalat dan berjel ada yang ngerasake langit mendung kutong ngawi nah pas karo gini kutongnya kayak sopoknya dan kula ngawi kutongnya sopoknya jenis anu batang Yudo batang kok batang Yudo omahmu ngawi ndi to ngawi kula ngawi nek kanca rapi anu modelmu nah nek Banyuwangi Banyuwangi ne ndi aku Banyuwangi ne Celuring sampean ndi Blitar Blitare ndi Blitare ndi Polwan pingin anom pingin anom kowe ngawi ngawi ne ndi gak mesti kadang nek ngarep TV kadang heh otak bisa rumah saya nek pas rada duwe-duwe nek ning hotel cara diaturan mas lagune lagi mendung-mendung ngawi ngomong iki enek Yudha sing saka ngawi ben nggih jeng tak tulis wayang iki nalika langit kebak mendung iso wis ini iso ha nggih jelas cocok cocok buat ngapal alah ngawi simu ngene-ngene lek ora apal iki lek ora apal iki siap siap wis apik mas Pak Cip Mojoroto ayo kuwi sini kurang-kurang dino kuwi to Pak gasal kuwi sini udan ing mangsa ketiku sangar iki tanpa tandha gegerne wong sak pasar hubungane opo bene lah bene wong kuwi sih aja wedi yen diarani ala aja nggugu ati bakal kesasar wetasem tandurane londo iki amang hayati nyapa nang londo iso nandur wetasem ta gede-gede nang pinggir dalan aja kesengsem rupa lan bondo iki nyapa ta aku menghayati lho menghayati kuwi ora hayati iki ngrasakne awakmu iki merasakan aku iki mate hati becike ati kang dadi pawitan iki jane modele kaya disogrok apa iso ora ta Pak mataku matur nuwun entek berarti wis mentek telas entek telas mataku langit mendung kutho matur nuwun ngawi ngawi mari Pak Agus Bredel sing dalu juga buat Bapak Camat Pak Thompson semoga sukses terhibur Bulura Bu Wiwi Jojo. Juga Pak Agus Sutikno lan para kanca-kanca kades ya, Dil. Nggih. Langit mendung kutho. Ngawi. Oke, oke. Resnia. Thank you.
warga masyarakat Jombang, selamat malam. Langit mendung botol, ngawi. Rizia. Buat angkringan tireng, selamat malam. Lebo, suka blondeng. Kemarin mau puyer apa biar kok ya? Siapa? Agus ya? Ini kawin no terutak, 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 terutak. Adin, gini, gini. Oh. Iya. ABG kaya putri ya ABG termasuk Krisnia iki mu ya ABG anak niki nggih ABG niki anak baru gembrot
usah. Mergo ngatur tetembangan coba cak percil aku tak ngoneke lakon sing lehku gawe dhewe. Wah, sae. Nalika semono lehku godhog ya nang nggonmu. Nggih, napa Bas? Kupu kuning napa Mbak Tresno napa? Aku sing ngaturke wewangi. Wah, unggahno ora ketang sak nada ya, Dok. Unggahno sak nada. Heeh. Wewangi niki sae. Karo biasane niki. Masih ingat Anin? Masih. Pripun kabare sampean? Alhamdulillah. Dari Surabaya? Iya. Oh, golek apa? Golek duwe. Udis. Golek apa? Udis. Kok udis? Nyapa golek udis? Surabaya golek udis dalam rangka ora iki anu kok pingenane ditembung karo gurune. Acara apa? Nuwun sewu ndereke lomba tetendangan nggih Cah Ayu. Kroncong apa pop apa apa kron? Heeh. Kroncong pop campur sari apa campur telek? Campur ndut. Campur apa wong gendeng? Campur sari. Ya sing jelas sari. Yo awakmu tok karo anu ki to sapa? Bapak. Oh iya iya. Iki mewakili anu sekolahe kok. Nggih nggih. Kelas pira to Dok awakmu Jan? Kelas 3 SMA. Kelas 3 SMA. Wah, metu ya sedadi niki kok. Kelas 3. Cita-cita pengin sekolah terus apa? Mesti ora lulus selawase. Lah ndang meteng ae. Nggih lulus no. Wis duwe pacar ya mesti? Belum. Alah ketara irunge kempringet ta. Sapi opo piye? Lah iki wis yo apa sumuk lo Mas. Sayang kene sayang. Lagune napa wae Bos? Wah, wangi. Tak iki opo sih? Cah loro ki rusak wedok. Ginamu ki ra nek wong wedok. Tak buang tanganmu tenan. Ginamu ki ra nek wong wedok. Lah yo. Nggih. Ginamu ra nek wong wedok. Enek. Lho lah bojomu ki? Tak gua. Banci ya bojone. Banci ya. Mok gua. Tak kene gumul kene lho ruame. Mas aku. Ayo coba lagune. 75 75. Wah, wangi. Lataraken datang poros wangi Jombang. Sae sae. Kontring. Yo. Kita
monggo diatur. Eh, sengaja kurator ke, yang kira pantas ditepung ke. Oh ngono. Cak Percil. Siap. Nggih. Nyuwun pangapura perkara tembangan saiki dibacutke meneh. Loh. Nyang apa ta? Angel momongan. Lah sasirku no yo wong panitia pundutane mangke nyuwun tulung limbuane rada dijokke iki mung tak jokke. Jadi suasana mending mergo iki gandeng wis bengi perkara tembangan. Oh ngoten. Mengko kon gara-gara diunek kene. Nek saiki ya sik terus. Kayake wis rada arek bar no ya di ya. Ngono. Aku telukno Ida sapa iki asmane komplit Ida Sutono. Lek Ida ki tak jak sing lanang pucet. Biasane ngono, biasane ngono. Nggih, nggih. Ketok ngetokne anu wajah bayine ditokne. Sing lanang ning kene, Pak. Nelongso. Ya, Pak Bos. Heh. Duwe bojo ya kuwi? Lembu nggih bojo ora takonono dhewe. Jane sir aku cocok menemu. Yo sing mbok beda kalo iki pas wayangan ning anu mbok bedani kalo enek sing lanang ning jajal ndang wani ora. Dal wani ora idaruh ora kowe. Kene jawilen. Ya. Ito. Di sepati ora? Sepati no. Nah sepati kowe. Ayo, ayo drame sepati. Iya, Dik. Tak ding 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 ding. Tes. Ya. Mau ngono. Wes lo. Ayo. Hey. Saitik meno dik saitik meno. Omong sok mek ngono kuwi tok. Ngono tok. Kuwi jenenge ora ngajeni dan mek kancane api-api dhek mek gluduk-gluduk tok. Iki lek sakmene iki Bapak. Pak Do. Apa? Ya, nak cara sakmene iki iki. Apa? Apa? Aku gak iso mbayangne, Pak. Udan-udan. Heeh. Cetuke koyo pae. Pas ratanggapan nang omah, Pak. Ya sikil paling gantol-gantol. Maksudnya gantol-gantol kan golekne kopi. Namanya ya saya usum kopi pahit ya, Dik. Tasik. Oh, tak kira nek wis ora enek. Sayang. Ini kalau di atas panggung itu milik orang bersama. Tapi kalau di bawah oke lah dia mempunyai suami. Oke lah dia punya suami. Bojone pamela. Ora roh aku, ora roh. Sopo? Ora di bojone sampean, Pak? Lah, ora. Waduh, masuk lho. Ya lumayan, Dik, ora. Adem-adem lah ditawani ya gage ae. Ucet, ucet. Nadane, nadane, nadane. Macak loro terusan. Heeh, dan dimelasi saya kok isuk ben dilos-los. Tangan kamu sayang sebelah kanan mana sayang? Oh, lah. Ngono ki, Mbok. Ngono ki, Mbok Krisnia mau utawa Ika kuwi. Oh, mesti milih mesti sing sayang. Ya udah, pe pengen nyekel tangan. Tanganku cetolen sayang. Baten. Padha lah tangan, Nak. Iyo. Ha ha. Kau yang mempesona hangun senantiasa menawan istimewa. Kau membuatku jatuh cinta, terbuka tingkah lakumu bikinku tergila. Jarak kayak perculik kurang ajar. Dan yang kacau nih gini gini coba buat syarat lo. Ono tono terus pucat. Iki duduk sekat sih ngamen di lukan lukir. Lah kuwi lo bos, kau anak ini kau jadi sud lo. Lah wedok yang manut ayo. Rumah saku. Akhirnya gini anak jangan manut. Mari sekali tembok ini nih lo cil. Sinden kau jamek kur di pangku cok. Ono gini andalamu mangku to. Nih panjang kuwi rosot tenan disunggi. Ya lah disungkir apa kok lah sampai ngentut. Gue percaya berarti, sing lanang itu terus SMS. Ma, munggah ya munggah nih ngejok ke yang uno. Masa. Nggak, sumpah. Berarti totalitas yang panggung. Lek panggung ora apa-apa. Wah, tontonan aku. Ini ki yang mung ning dhuwur tok. Dhuwur tok. Lah apa meneh diterus nih tenanan ya ora masalah.
Bacokan ya le, bacokan mataku. Orang mati ini modelmu lo. Upa mau nembang duit sampean karo iki apa? Alah sembarang bos aku. Salah, saget, saget. Pedot musuh aku. Nyancal nembang duit karo Ija. Brodene cetok aku maning maning iso. Oh ngelali, iso. Eh apa lorati, lorati iso. Iso. Kelangan iso niki wes. Kelangan wire. Suaraku wis gak pales. Lagu duet jenengan nyuwun birunya cinta. Birunya cinta iso? Jenengan nyuwun apa Mister Mendem? Iso? Jenengan nyuwun napa gumantungi rasa? Lah niki sing kula mboten saged niku, Mas. Oh ngono. Liane iso. Upama aku njaluk upamane kerinduan. Lah kerinduan. Ya nah. Iki lagu iki. Gak apal kula. Apal. Kula sirihi niki lagu niki. Jambu alas. Apa neh jambu alas? Malam terakhir. Lah, kuwi tak sirihi, sirihi kandas, kandas. Ah, malah tugel kabeh wong kandas kok. Lah kok iso apa kowe iki? Prau layar. Ya Allah, berarti soremu sing tengene iki kan mau masaku. Tenan napa? Hitungane pertir, hitungane pertir. Apa-apa. Iki lho lagune Cah Kediri iki lho, Dik. Lagune Cah Kediri TV iki lho. Apa? Tresno Waranggono lagune Nur Kami Tuwa. Nur Bayan. Mosok dadi Bayan saiki. Nur Bayan. Bayan dhisik jek Kami Tuwa e. Ngawur karo masaku. Iki tak jajal sik. Saya coba dulu. Antaran Raguetan karo Ratu Kulon iki enake nadane ning apa, Dik? Oh ngono. Tes sik bocahe. Tenan lagi ero aku nek saiki wis dadi Bayan. Dhisik jaman karo aku Kami Tuwa. Eling kowe Nur Mudin ngawur kuwi kancaku. Dolanan tak kota. Nur Bayan. Etok nek etok. Apa, Dik? Lagune jajal gumantungi rasa coba dulu ya. Wah. Mongkari angenan keduren kok elek engko kok seneni wong ora lah sumpah wis lek pak lurah enggak apa-apa masyarakat ora apa-apa tenan sumpah lurah iki lho wis seneni Bu Wiwikmu lho seneni Bu Wiwik engko keduren iki lho mongkari angenan kok rasane apa nah jajal to iki bermanfaat. Welek gak apa-apa lho ya. Apa-apa ora apa-apa. Gambar seneni lho ya. Gak. Wis ya. Iki lho bener. Ya. Mong kari angenan. Walas. Ya keduren lho ngengkel awake aku wis jane emoh lho wisan. Andane aku wis emoh. Iso apa to, Pak? Gak jane lho nadane iki larane wis ora iso to. Keduren. Ora. Awakmu ya jajal. Awas sing kok dikira mbanyol. Wes aku mongkari angenan. Wala. Ya berak, ya berak. Ya. Ayo sel ya. Jogete ngene, Mbak. Dadi ngene. Ngene. Dangdut ya, dangdut. Ya kudu kaya wong setruk ngono kuwi. Iya ngeten, Bos. Mongkari. Lah sikilmu lho sing apik, pas sikilmu lho. Sing tengen lho, maju. Ya ning kene, Pak. Nah, sing kiwa lho rada diperan. Tak ping papat papat disen. Iya, iya, delon ya. Jogete ngene tok. Mong. Nadane lho. Ya kuwi mang. Kuwi mangae. Mong kari angenan. Lah, welasan ison sayang. Saiki wes ilang. Wes gak apa-apa. Ngono joget ngono gak apa-apa, tapi tan tolong tukane rokok ning go anu ya. Cilacap. Yang apa kok adoh. Lah wong iki ngerti isin. Ora. Wong ngene iki dijajal kok. Madhepe nanti, Mas? Madhep. Sono ae lah. Oh iya, oke. Okay. Madhep. Dheke berdikari, duwe penemu dhewe. Ngene lho, dadi ngene ya. Mau. Lah iki. Nah, iki. Ijo ngene. Iki dhewe ora tanggap to. Dhewe madhep rono, berarti kowe kok ngarepe. Sama ning ngarepku. Madhep. Mah, ya aja. Apa ya ketok lek marahi nang mburi. Aku mburi ae wis marem aku kok wis. Enak ngarep. Mas Yuda berarti. Aku ngarep apa? Aku mburi weng kok dintut. Gini loh, Mas. Sopo ora enak. Jere mbok nget. Ayo. Gak usah. Ayo. Mong, ayo. Mong kari. Ketok. Iki nyepot aku iki jane. Kecepetan awakmu kecepetan. Malah penak cepet aku nek arek bar ya tak cowopetne aku.
Oke, Ida pina tembangan apa iki? Gumantung ing rasa. Rasa kang gumantung nggih. Termasuk diselingi ukel awe-awe kok ya penak to. Nggih. Niku ora cakeme ra isarane cakeme ra. Ukel awe-awe. Kowe iki ngampur. Tapi menika suasana ngangsur saya dalu cah bagus. Menika kula tutup nganggo suarane Putri. Nggih. Ana ditinggal Rabi Cahayu diaturke ya Putri. Wah, langsung so tembangi. Untuk Cak Percil mulai badhe ngersake istirahat ya aja to. Heeh. Iya tapi lagune sak omongan angel. Angel omongan karo. Disine anak mbok boleh istirahat monggo kok aja to iki. Lah wong kacane mancing kok kowe leren iki lho. Wah, angel mulai. Pre yo bener to nek aku duwe ungkapan sing kaya ngono. Bener, ya bener. Iki tak tutup karo suarane Putri. Putri. Maksudnya suarane Putri tinggi tutup. Ditembangke lagune ditinggal rapi tak turu kanca-kanca muda Jombang kowe karo Yudha nek apa mesti istirahat aja ya bener dik engko sik mbacutke neh aja mbacutke neh kok e lah ngono lho angel kowe sing angel ya nek ngono jan kula turi tetep neng kene lah lho bener. Eh, masa gak ana istirahat-istirahat? Alah, wis to. Baris apa piye rumah tamu? Biasanya mudun engko munggah goro-goro. Lek arep mudun ora apa-apa, ning diluk ae leren ning ngisor kono, ya. Engko tapi yang apa to iki? Aku mangane milo sapa iki? Wis sih. Lho, petunge bengi iki arep bulurah ora petung mangan aku. Perkara manganmu terserah, lek aku wis los. Mangane le cacah gawa dhewe iki lho. Oh. Wong panitia grapi aku kowe murung oleh to. Ya, kula kalih Percil teko, pecele dikukuti. Dadi, lah waya tutut ana. Lah kowe ora cangke kudune mok tututi, ngono. Tak tututi kadung mlebu. Kowe nyapa deboke mok suwek-suweki ngono kuwi. Aku rokoke melok sapa? Lah. Rokoke kowe sing melok sapa? Melok aku piye? Nah, ngene. Tutno. Duh, lho jare melok. Jare melok. Iki to kowe iki repot to jare melok. Lho tutno lambemu tutno rene. Bocah rumahku. Ya putri ke ngadek kok ditinggal ra. Rapi. Rabuk utawa lagune judule ditinggal rapi. Ngatek kok ndok kaya ngapa Percil kalau Yudha nek badhe ngrusakke istirahat. Ya aja ta. Masak ancane mancing kok njaluk ancane mancing leren ya ora pantes. Menika Percil sampun wonten ngriki. Nggih. Disawang kaya wayang simpingan. Mosok wayangan kono api-api Werkudara, Puntadewa, Duryudana, Janaka kok kene kok terus salin cakil iki. Mosok bisa cakil disimping rumahku. Aku kopine melok sapa? Nah, arek kopi melok aku ya kene. Kopi iki enak lho, Cil. Lho, pancen ndur nyatane panitia iki blater-blater. Enake kaya ngene iki lho, kopi iki rumahku. Kopi enak dik dikokot ngeneki pipi. Nah, ngono nyatane ya pipiku langsung ireng lho. Lah, yo lagune ditinggal pipi. Apa kimu? Kopi. Rabi, rabi, rabi. Aku mangane melok sapa? Nah. Kowe iso mangan ora? Mangan dhewe iso ta? Lah yo melok kowe dhewe. Mosok kowe melok aku apa tak pamahne terus engko mau kulo. Mboten. Nek gelem ora apa-apa. Aku dhewe sing mamah niki yo gila padha lanange kok rokoke. Rokoke melok sapa? Nah, rokok engko melok bakul rokok. Enak. Cerewet ta wis suwe-suwe didoni Pak Camat engko. Eh aja. Pak Camat itu langsung udan. Camat apian mangsamu. Pak Camat mereka Pak Koteng Kusom mereka piantune grab ya piak mana blater darah halus orang halus percil ya yaan melaku sakjane ngantek meletik meletik kon dinti malah takon rokok yo ditinggal rokok yo rapi siap nanti lo raketang yo mana tak yo masih bersama cantiknya kota Blitar siapa saudara-saudara ora oleh rokok lagu ora oleh kopi penake kaya enak ditinggal Rabi yang dinyanyikan oleh Putri dari kota Kediri Getuk Gedang Kediri yuk masih bersama Putri ya Rabi yo masih bersama ditinggal Rabi yuk dados oh alah kita di dodok ada yang nanti kowe ora muni kata itu wala del del ditinggal rapi. Iya ya. No. Sedih rasa hatiku. Ditinggal rapi, Jo. Sedih, Bro. Oh.
tekan matiku.